Suarane angudi laras karawitane pimpinane agung sadana metu banyune ora putu ang papar aja ngecek wong randuwe barap wakile wong tuwa yen wis dadi pangarep kudu dadi tulodo sing urung gerong mung mantil tok til gerong le lara apa bar mok suntik mosok kumat nek ya Lu Roji. Oh, bajiret tenan. Untune lara cahe ya cerdas tangi rokok, ya wis. Atak jupuk rokok ra sida untune lara kok utuh jenem malah tambah mletik neh untune ya. Masuk lagi ya. Foto-foto pun rampung, Mas. Kantor busana nggih, monggo. Dulit kepenak unine nggih angge ora saking sastra amung ratu busana sawetawis melu momong mesti karepake ngecene pring ibune tansah bekti dimene lestari elok jahan Bu Guru kaget Bu Bu Guru kaget wonten kantingan mboten liwet monggo dipun rasaken sopipun Bu Guru. Jan pengendir ku enek Bu Guru nyawang ya. Layak. Sing sayuk-sayuk sing rukun-rukun
gandeng Pak Lurah beselenggah tak aturane supados tetembangan ya Cok. Monggo Pak Lurah